aku ora nrimake. Ah, Antasena aja kaya ngono, sabar, sabar, Ger, sabar. Perkara iki iso dirembuk, perkara iso iki iso dirembuk kanthi apik-apike aja banjur nuruti marang mubal babaling kanepson kita. Ah, lah nek kita ngamuk ana kayangan iki engko ah geger kayangan. Ora ana ingkang bakal bisa nandingi marang kridha kita. Mula kita aja kaya ngono ya, Ger Antasena. Adi Pramesti guru kuwi pancen ora ngerti ning sebab kayangan uga lagi ana kahanan yang ngelok-eloki. Ingkang sakawit ana panas sumuk ngusundul ngawiyat dumadakan ana hawa anyep. Ingkang ngabasa ning Suralaya wekasan katon ayem tentrem. Lah iki kanan sing kaya ngene iki jane Sasmita kenal kelawan Adi Pramesti Bathara Guru supaya iso ngonceki marang Sasmita iki ning durung dioncai lah kok kita wis sowan. Kita sowan takon kelawan bapak kita iki ah mulane Adi Guru ora iso ngaturake. Kaki turu-turu sampe lumelu. Mari tak jungkir. Iya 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 wis. Wah, cilaka iki lah. Terus arep dijungkir iki ndur bentuke piye coba? Ah, lagi sembrono ana dewa ki arep dijungkir. Antasena ulun mboya ngerti, Antasena sing gedhe pangapura kita. Ulun nyawang kelawan blegere bapak kita nanging kaya ora katon. Ulun wis matur, ulun wis paring pangandikan bapak kita kaya jinempo ning angin. Kaya ilang muspro tanpa lare. Nek ngono aku ora nrimake kahanan iki. Kaki guru kudu mudhun, ora pantes dadi diwani para dewa. Sripala Dewanarpati Dwinares Dwinares swara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyapanon kalangkung tresnanira marang Dyapanon cinawi walah dalah guguk karepe dhewe panus maning jajalanat Antasena lha kok dadi wani cubriya karo Baladewa jenengku aku ingkang gawe peteng jagat Nurwati disembuh aku ingkang gawe Kisra kanan kula Nurwati wah Ger Antasena sawangen aku sapa aku ki wakmu Mandura lha kok kowe drangap-drangap sak penake dhewe kena tak andani apa ora Antasena Dinututi lamun gatututan lamun mangsa prawira dikdaya prawira dikdaya ngong runanggana magawya gelarira wangwang Antasena Padhe Mandura ana dawuhmu apa? Ora aku tak takon karo kowe. Hm? Aku tak takon karo kowe mara gawe wangsul ana pitakon kanthi bertitis. Mesthi tak wangsuli Pakde, ora-orane aku ora bakal wangsulan. Kersane piye, karepe apa, aku mingkari manut. Kowe mau ngandhakake, kowe mau ngandhakake. Yen to dayoh ing kemrapto ana negara Ndarawati, ingkang sayekti gawe peteng jagat Ndarawati. Mula saiki tak takoni Wangsulana, dayoh sing tok arani mau sapa? Nuwun sewu. Ora arep tak tutup-tutupi ora aku ora bakal selak. Saiki tak nyuwun pirsa karo Pakde, jejere Pakde ning negara Ndarawati kuwi dadi apa? Lho, aku dadi kadange Werdaya Prabu Ndarawati, wis kabeh wis ngerti. Nek sampeyan kuwi kadange tuwa, wa ireng ing Ndarawati. Statusmu rawuh ning Ndarawati kuwi apa? Sepatune sapa? Status. Walan. Tegese jejermu minangka ning Ndarawati iki lenggahe dadi apa? Lho, aku dayo. Lah. Mesine Pakde wis krasa nek dayo ning negara Ndarawati iki dadi pepeteng. Terus aku tak takon karo kowe.
Apa aku gawe geger, apa aku gawe kisruh, apa aku gawe rame? Ora gawe geger, ora gawe kisruh, ora gawe rame. Ning Pak De gawe bingung penggaling Siwa Ndarawati. Mergo Pak De nyilih Sekar Wijayakusuma, ya toh. Pak De nyilih Sekar Wijayakusuma, alasanmu tok nggo tombo Negara Mandura nggone ketaman Pegebluk. Negara Mandura iso waluyane nemu temah jati, jati temah mulya yen to tinunggon Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Mula penggali Pak De Kresna bingung. Penggali Pak De Kresna bingung. Arep maringake Sekar Wijayakusuma. Mongko kuwi pusaka nek ora maringake kok sik ngile kadange werda. Ya. Terus utusan karo Antasena kon rambengi perkara iki. Mula sing gedhe pangapuramu yen to aku ngarani Pak De dadi peteng tumraping Negara Ndarawati. Wah, yen ngono tok sumbring perkara. Ora liyane njaba adiku dhewe, Yai Prabu Ndarawati. Yen pancen ora ento ya aja diparingi ngampil ning ora sandadak memirang marang kadange tuwa. Terus sirmu, kowe minggir. Perkara iki perkara aku karo perkara ning Kyai Prabu Ndarawati. Kowe aja melu-melu. Pak De tindak mau aku wis dipasrahi karo Pak De Ndarawati. Antasena, wakmu Mandura ladenono. Aja nganti gawe gerah penggalih wakmu Mandura. Mula nek Pak De ketemu karo Siwa Ireng aku sing ora ento. Lho, ora ento piye? Aku wis diparingi Purbawasisa. Kowe iki derajate opo? Kowe iki ya ping daya ning Negara Ndarawati. Lah kok dadi kowe malah balake daya? Ora ana jamak lu paling daya kok mangsuli daya. Nek aku ora entuk Purbawasisa ning Siwa Ireng aku ora bakal mangsulan karo Siwa Mandura. Ning gandeng aku entuk Purbawasisa ning Siwa Kresna, aku bakoso wani karo Pak De, balekke Pak De aja nganti ketemu karo Siwa Ireng. Wis ngono wae saiki niatmu piye? Lho. Lah kok dadi kowe nanting niatku piye? Aku eneno dalan tak ketemu karo Kresna. Nek aku ora entuk yen ngono kowe wani karo padhemu. Wit biyen Antasena iki ora tau wedi karo sapa-sapa. Aku karo wong tuwa ya wani, apa meneh karo bocah sak ngisorku aku wani. Gegaranku mung siji, aku bener. Aku bener karo sapa-sapa aku ora wedi. Aja kok jamak lumrahe kita swanta dewa mudhun wae nek Antasena bener, dasarku bener, aku ora bakal wedi karo sapa-sapa. Lho, lho piye? Yang ngono kok wani karo Baladewa sing tak wedeni apa munun sewu lho nek aku kepeso wani karo Pak De mergo aku entuk Purbawasisa ning Siwa Kresna ing Ndarawati. Ora ming kasung arep ing Baladewa pengen nyoba kadidayan Pak Demu. Ayo dijajal Baladewa apa Antasena ning kene sing menang. Yen taker kasekten karo Pak De Mandura. Wah, ala gandang dene aku. Tak ladeni Pak De ning nuwun sewu lho, Dik. Yeah.
mungsuh karo pakdemu. Kowe ora lahir batin Antasena. Ing ngatasé kowe nyepelek karo wong tuamu Mandura, kowe tak antem tak jotos. Mestine kowe kudune bales. Kewan kae wae kepengin males yen dipiloro karo menungso. Apa meneh kowe menungso? Hm? Lah kok dadi kowe ora bales karo Baladewa? Kowe nyepelek karo aku. Kowe nyepelek karo Nata Mandura ya ngono apa piye? Dek, aku isih ngajeni karo sampean. Aku bales karo sampean, aku ngejotos karo sampean, sampean ku kewirangan. Sampean isin tur ya aku ora ngerti tata krama. Jroning peperangan ora ana tata krama. Jroning peperangan ora ana isin, jroning peperangan anane mung kowe apa aku sing tekaning pati. Ayo, nek pancen nyoba karo Baladewa, gage jotosen Baladewa. Nuwun sewu lho, sampean sing dawuh. Gage jotosen Baladewa. Nuwun sewu. Waduh, iki malah kesrimpet tang wayang. Tak nganggu nggon aku dhewe rusak-rusak orang nempuhke. Ayo jotosen Baladewa. Nuwun sewu. Sampeyan sing ngakon. Waduh. Binatang keparat jajalanan. Wah, barang tak jauh ikon balas lah aku mak jelek neng dodo. Upama dudu Baladewa tak kira wis katriwan dan ora eling Purwodo sino. Yo Antasena, kowe wani karo wakmu, kowe mentolo karo wakmu Mandura. Yen ngono aku kudu mentolo karo kowe. Yen aku ora mentolo karo kowe, tangi aku iso ketemu karo Yai Prabu Ndarawati. Ayo maju kene. Kurang ngerti kekuatane Nata Mandura Prabu Baladewa. Nenani karo Siwa Mandura dikon males tak wales. Wangune nesu Siwa Mandura. Ning jroning duka karo aku lah kok ngane-ane temen. Aku lagi teko kok dicokot mongko greng kaya buta. Weh lah. Iki nek ora tak tenani jebul bener panggraitane ngatiku. Aku wis matur karo Siwa Ireng yen saking dadi pepeteng negara Ndarawati kuwi daya. Daya wujude Siwa Mandura. Wah, syukur malah iso ngerti sapa sing arep gawe wisuna, sapa sing arep geger gawe geger negara Ndarawati. Pakde, kowe kok nyokot kaya buta. Kowe kuat nampani sungutku. Aku mengguru karo kowe, ning aku njaluk ngapura sadurunge, Pakde. Sesinglon ana ing sandangan sing tok agem. Apa mbok anggap Antasena ora ngerti sejatine sapa kowe? Ketiban daya sungutku ora gugrak marasmu aja duntang Antasena. Aduh, mati aku Antasena. Lah kok dadi pet-petan kaya ngene kananku? Ora duwe kekuatan nglokro kaya ngene Antasena. Mati aku Antasena. Aduh, aduh, aduh. Nuwun pangapunten
Kula nyuwun gesang Raden. Sapa iki? Kula pun Jaramaya. Lho, Jaramaya iki ra abdi ning Betari Durga to? Inggih, kasinggihan mekaten. Kok dadi Baladewa barang? Iya, nyuwun pangapunten pados tedha tedhanipun baju barat. Wolah mesti arep gawe cintrakaning Siwa Ndarawati, mula aku kok ditanting supaya gawe padhang kana negara Ndarawati. Pakde! Pakde ireng. Mang tindak mrene Pakde iki lho. Kakangmu Mandura wujute kaya ngene iki, Pakde. Sena Jaramaya. Sinuwun kula nyuwun pangapunten. Wela dalah. Mula ta mula aku ki rada cubriya. Mandura ingkang maune ora apa-apa. Lah kok dadi Kanjeng Kakawu Prabu Rawuh ning negara Ndarawati ngendikake yen to telung candra Mandura ketaman pegebluk. Mongko akeh para kawula ing esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk kapralaya. Lah iya. Lah kok jebul sing dadi sing dadi Kakawu Prabu Mandura mau Jaramaya iki Antasena. Heeh. Waduh, kula nyuwun pangapunten sinuwun. Kula nyuwun pangapunten. Kula lepat kula nyuwun gesang sinuwun. Aduh, aduh. Antasena, ngopo? Tok kapake. Kowe iku ora tumbak cucukan. Ora ana wong apa-apa, udah aduh. Inggih nyuwun pangapunten. Kulo sampun dodo yang kalebatan kulo. Aduh, isyung Antasena. Ngapa toh? Tok kampake. Loh, tanganku di atas semua. Loh. Aku ora ngopo-ngopo lho. Kuwi senengane tumbak cun ora wong ora ana wong miloro kok udah aduh. Ya kowe tak ngapura wonten kowe jujur. Apa to wigatine dene kowe manjing negara Ndarawati? Iye, sejatosipun kulo. Agak jauh. Woh, kepidak iki apa, Pak De? Tak kira nek batu baterai. Ngono tak idak tak glir mengarep kok. Iyung tak glir mengguri kok. Tak yer-yer-yer no kok. Aduh, mulese ra jamak-jamak. Ya yo ngapura karang yo ora ngerti kok yo. Wong edan ora kok ngaku kok wigatine apa? Dipun utus Panjo Betari Durga sepados pados rono pejaipun titah Srono tedhanipun bajo barat. Kok ingkang mbok jongko aku? Sebabe apa? Iye. Krana panjenengan menika pengayonipun para Pandhawa menawi Gusti ing Ndarawati menika seda Pandhawa mboten badhe kegiatan. Monggo Pandhawa menika klebet bocah Sukerta menika dados tedhanipun para bajo barat. Ora ana ingkang ala tumama marang becik mula yen kowe arep mbudidaya mateni marang Nata Ndarawati kudu nganggo karti sampeka sing luwih primpen ya. Mengko ndak kadenangan mergo Ndarawati iki pamaning wong lantip panggraitane. Inggih. Jaramaya wonten dawuh. Kowe tak lilani bali ya. Kandha karo Betari Durga yen kepengin mangan wong Ndarawati kanggo panganing para braju barat dina iki tak ajangi jembar leganing atiku. Oh inggih ngestakaken dawuh. Kula nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Raden Antasena kula nyuwun pamit. Bali ngono. Tutuki gundulmu ra. Buta kok golek pangan kok ning negara liya. Ono ora ono pangan apa piye? Inggih wonten nanging kedah bocah Sukerta. Wis gawe omong. Ojo bocah Sukerta dadi pangan ning baju barat apa piye? Sembrono bali ngono. Inggih kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Jaramaya. Oh,
putra lamun kawekasan. Yeka wisanggeni moyo wisanggeni moyo Wisnu Pratendo. Wisanggeni moyo Wisnu Pratendo. Antasena, piye? Aku ngaturke panuwun yo. Iki kenario Pratondo, nadyan kowe iku isih muda nanging lantep panggrai tamu. Yo, Pakde tipe bodho-bodho. Nih yo jomeng tekan semono. Loh, tekan semono piye? Aku mengar nagih janji. Nagih janji opo? Jare sampean mau paring pangandikan Antasena nek kowe iso madangke kahanan negara Ndarawati. Kowe tak jarwani menyang endi bapakmu. Saiki Ndarawati wis padhang. Ndarawati wis katon padhang, kelilipe wis ilang, ya kuwi wujud Siwa Mandura sesinglone Jaramaya. Iya. Lah saiki aku tak takon karo kowe. Gandeng aku iso nyingkirake pepeteng kang tumandone negara Ndarawati, aku nyuwun mriksa bapakku nendi, isih urip apa wis ora ana. Nyuwun mriksa karo Siwa Ireng. Antasena? Iya. Yang gue takon babakan perkara kuwi, aku mesti bakal meneh wangsulan. Nah, marem aku. Iya. Bapakku nendi, Pak Dik? Lah, ngerti nono. Wangsulanku marang kowe cekak aos wae. Yang gue takon bapakmu menyandi, aku ora ngerti. Iki sono perkara liya lho. Iya aku bar joto si kakang ini bisa ngantem ya dini tenang. Kok sampean ngendika ake mau aku bakal menepi tuduh karo kowe bapakmu nanti. Lho lah iya, sing jeneng kekuatan menungso kan winates toh. Iya orang Kresna kuwi menungso. Menungso titis diwa. Arep apa dong nyebut titis diwa. Neng aku ngerasa yang aku kimi menungso lumrah. Mondene menungso kuwi kedunungan ino lali salah hapes lawan mati. Tur kekuatan menungso kuwi winates ora padha karo para dewa. Mula nadan aku iki akeh padha nyebutake yen to Kresna kuwi titis sanggiwang Bathara Wisnu. Ning kekuatanku ing mapan ana ing jagat iki ya kekuatan menungso lumrah kaya kowe. Terus, lah ya kuwi mau aku ora ngerti. Wah, iya. Kok malah kisruh ya aku. Lah terus sampeyan mbok menehi dalan piye aku tok kon ngopo? Takon ke piye, takon karo sopo. Lah kowe kepengin takon karo sopo? Turta kowe kuwi ya kurang gawean kok takon karo aku ngono lho. Kusik sampean kuwi rak dadi kusiring para Pandhawa to. Pandhawa kuwi kreta kalau jarane, kusire Siwa Ndarawati. Monggo kreta kalau jarane lagi rusak, kusire kok meneng wae ora ndandani kreta karo jarane. Lho, ling golek onderdel angel. Wah, iki suwe-suwe ra macem-macem iki lho. Aku suwe-suwe nek mangkel iso tak gawe karang abang kana negara Ndarawati. Antasena, piye? Kowe iki titah winong wong dening Jawata, kowe iki titah kinasih dening Jawata tur dasare kowe iki ndugal kewarisan. Dewa sapa sing ora ngayomi karo kowe? Lah kok dadi kowe takon karo Nata Ndarawati? Lah nek pancen kowe kepengin ketemu karo bapakmu, kowe bingung le goleki, lah mbok kowe iki munggah ning kayangan. Takon karo para dewa. Ora malah cetha to, ora sah dadak kedoyok ketarang kedarang-darang prapta ning negara Ndarawati. Tang samar pamoring sukma sinukmaya winaya wing asepi. Sumimen tolong ing kalbu pambukaning warana. Ngono ya, Dik? Iya. Oh iya. Ya nek ngono tamu gane kayangan aku. Ya wis kono gek mangkat to. Mengko yen dewa ora ana sing ngerti bapakmu menyang endi, yen perlu kowe kuwi ya aja trima. Dewa iki ngerti marang mbahmu sing ditakok dadi ora ngerti karo bapakmu. Yen ngono dewane sing ngapus krama, dewane sing ngapus-apus. Dewa sing ora lantip panggraitane ora pantes dadi dewa nek cara aku ngono. Terus amuk. Oh siap. Aku nek kon ngamuk ya senenge ra jamak-jamak ora. Dadi kok aku nek munggah kayangan Bathara Dewa tok tak takoni ora ngerti bapakku nendi. Isih urip wis tekaning pati, aku ngamuk. Ngamuk
Nek aku kalah? Ora nek kowe kalah, wong kowe iki digdaya, kowe iki ampuh kok. Kowe iki ngungkuli pil. Wis. Edan Kresna saiki lucu tenan. Mbok mengko kowe melu goro-goro. Hus, nambimu. Wong aku ya ming nirokke Petruk kan sik omong kaya ngono. Aja tok tirokke sampean ki ratu kok nirokke Petruk. Ora. Munggah Antasena njaluk pamit. Dewa tak takoni bapakku ora ngerti lenggahe urip apa mati, ora iso ngandhake. Eh, aja takon dosa. Antasena ora bakal wegah yen to mungsuh para dewa. Sing ati-ati ya, Nger. Yo, padhe nyuwun pamit. Iya, Antasena. Mintonaken mintonaken dewi kramani rokang kumitiran ing asto ong kang mitiran ing asto aneng asto ong Setyaki wonten timbalan aja wedi kangelan sira sun pasrahe negoring Durawati. Kowe ora bubadhe tindak dateng pundi? Antasena sowan ngandhake yen tower kudara mindran saka ing kasatriyan Jodiwati. Dri. Monggo dadi kewajibanku kudu ngupaya menyang ndi lenggahe ngadiku lanang nunggul pawenang kasinggihan mekaten. Menawa kowe Prabu badhe tedhak wonten negari Ngamarta? Ora. Badhe tedhak dateng pundi? Tak jujuk karang kadempel. Mesti wae kadangku Yayi Arjuna ya bingung, bingung penggalihe mergo kakang kadange tuwa lunga saka nego kasatriyan ing Jodipati. Mula muga-muga praptaku ning Karang Kademel iki mengko bareng kalian tekane si Arjuna. Lho iki. Yen kanthi cara kaya mengkono pun kakang bakal bebarengan kalian kadangmu. Tuwa ya kuwi Madukara ngupaya menyang didununging kadangku si Jodipati. Lho iki. Kok ora pengistaken dawuh. Lajeng kundur paduka mbincang menapa ora usah ndadak mbok antu-antu kunduring pun kakang. Mengko yen wis ta paripurna lakon pun kakang bakal kundur marang Prajeng Durawati. Sembahku lho ndiraken jengkar paduka Setyaki ya. Tatanan para wadyabala supaya tumbuk kempit aja ningkang marujul saka selo-selane garu ing gawe geger kanan Durawati Setyaki sediko ngislaken dawuh kok Prabu. Yeah.
katebang rayungan long ma lengkung tumalong rumambat betnya semukang mawar rara Mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng Kakang Rado Kakang Resi Kaniko Putro Awer kencang waru doyong mak pong buk bolong kali jodhe sapa sing gawe punami di ingeng sawetawis kayiwangan katempuh hawa benter ingeng sunduling awiyat satemakarya goro garaning kayiwangan nanging dumadakan tumuli sirep katingal jenjem ayem madaning kayiwangan Kakang Rodo menika saking dayanipun menapa kencang waru dayem pak pong buk bolong kali cedhe sapa sing gawe menapi di Nun mampunten. Estunipun boten namung paduka ingkang kagiat penggalih paduka. Nadan ingkang ngroko sithik pangutalu-talu ing gadahi raos kejot manahipun ingkang ngroko. Karana sawetawis adi guru ngawontenaken pasewakan wonten ing Bali Marti Kundo Manik sayekti namung bading rembak perkawis gara-gara ing tumanduk wonten ing kayiwangan. Nanging dereng ngantos paduka paring pangandikan teka wonten hawa asrep. Satemah saged amberat hawa panas ing tumanduk wonten ing Suralaya. Menika malah nuwuhaken tandha pitaken saklebeting manahipun ing Rama Sidi Pangudal-udal. Mestinipun lho Di, mestinipun. Menawi wonten hawa panas ingkang sumundhul wonten ing Ngawiyat, ngantos sakarya horeg sanggya para Jawata menika, mbok menawi wonten lemah sangar kayu aeng pandhita tapa, pandhita Malik Tingal utawi titahing kembadhe ngembari pangwaos paduka, langkung-langkung wonten satunggiling satriya ingkang nilar jiwa kasatrianipun madeg Brahmana. Menika biasanipun sok andadosaken gara-gara wonten ing kayiwangan. Namung kemawon nembe kula rembak. Alitipun nembe kula raosi teka wonten hawa ingkang sumundhuling awayat ingkang andadosaken horegipun para Jawata kedadak sasampunipun Adi Prawasti Bathara Guru lenggah wonten ing Sela Kandha Waru Binangun. Tumuntun wonten hawa asrep ingkang damel ayem tuwin jenjem kayiwangan. Yen mangapun tadi menawi paduka ndangu babagan perkawis menika kula nyuwun sewu kula mboten saged matur Kakang Rodo menika mboten kados adat saben ingkang lumampah. Mongko pendak-pendak kayiwangan menika katempuh hawa panas tartemtu badhe wonten gonjang-ganjing tekesipun. Gonjang-ganjing ing wonten ing Jonoloko ugi damel gonjang-ganjing ing kayiwangan. Krana ingkang sampun paduka dawuhaken wonten titah ing badhe ngembari dhateng panguwasan ing kadiwatan namung nyatanipun dinten sak mangke sampun katingal adem tuwin ayem kula kinten mbok menawi sampun kasirep dhateng purbaning jagat kakang mbok menawi mekaten di mbok menawi mekaten malah sak mangke saenipun sami-sami ngucap syukur ngersanipun Gusti dene samangke gara-gara ing tumandhu wonten ing kayiwangan menika boten hadamel sisaipun para Jawata tumuntun sak mangke sampun kasirep dateng kawontenan ingkang kados mekaten menika Kakang Rodo menika langkung prayogi nanging tumrap kula tetep kedah prayitna ngati-ati jernyatanipun menika wonten hawa ingkang elok-eloki ingkang sak mangke damel bingung manahipun ingkang rayipun Jatimurti ing atasipun kula menika nalindraning para Jawata teko bingung bingleng kenganglangan manah kula gagapi perkawis kawontenan kayiwangan ingkang kados mekaten menika Kakang Resi Kaniko Putra ing rekat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning argaram kang tumingal
Wiram kang tumingal dendeng saingga praja. Dereng ngantos sami parepira imbal wacana. Kasarusawanipun satru ing randha gumbala Bambang Antasena ing dumrajak tanpa larapan karo kagiyat sangya para Jawata wau. Sinuk moyo winayu ing asepi sumimpen lelenging kalbu pambukaning warana talen saking ung wilahing mastunama sidam sekaring bawana langgeng kakang trata prawi menapa menika ing dadosaken gara-garaning kayawangan teka wonten titah swantah minggah mongko kanthi badan wadhag boten pangling wayah ulun pun Antasena. Menawi menika kula kinten boten, kula kinten boten. Mesinipun upami Antasena menika ndan ingkang dadosaken gara-gara ing tumanduk wonten ing kayiwangan. Tumuntun boten badhe wonten hawa asrep ing ngadadosaken ayem kados mekaten menika. Nyatanipun Antasena minggah wonten ing kayangan menika ugi boten wonten hawa panas sekedhik kemawon di. Namung mbok menawi monggo kula aturi paring dawuh lan kula aturi ndangu dhateng pun Antasena. Wigatosipun menapa teka sowan wonten ing kayiwangan? Antasena, Kaki Guru ana dawuh menapa? Padha rarjo sak prapta kita nggir, kita ngabiyantara ning ngarsa ulun. Pangestune Kaki Guru wilujeng niring sambikala. Aku ngaturke bekti katur ya Kaki Guru. Iya, Antasena ulun tampa. Agar yo bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tanpa nono ndak gegem dadiake jimat. Antasena wadha raja sak prapta kita nggir Kaki Narada wilujeng slamet tekaku bektiku katur yo Kaki Narada. Iya tak tampa. Pangestu ulun tanpa nono ndak gegem dadiake jimat. Antasena sawise kita ngabiyantara mongko tanpa tinimbalan ana parigawe apa mara gage matur marang panjenengan ulun. Apa ingkang bakal kita aturake marang ngarsa ulun Antasena Kaki ana apa nggir? Sowan kungersane Kaki Guru sepisan atur pangabekti ndungkap angka loro ngaturake bingung ing atiku. Mergo dina samengko iki bapakku ya kuwi Bapak Werkudara lunga saka Kasatriyan Jodipati. Monggo aku wis goleki menyang ndi papan tambuh-tambuh nggon ngupadi karo wong tuaku. Parandene urung entuk katerangan menyang dilenggahi wong tuaku Bapa Werkudara. Mula gandeng bingung atiku tumuli aku munggah ning kayiwangan. Sing wigati aku nyuwun pirsa karo Kaki Guru, bapakku Werkudara tindake nendi, lungane nendi, lan wigatine apa. Yen Kaki Guru iso ngaturake utawa ngendikake bapakku menyang dilenggahi, aku ngaturke panuwun. Nah yen ora, nuwun sewu Kaki Guru tinimbangane Kaki Guru kuwi dadi sewijining Dewa mongko dapukane ratu ning dewa
ing mestine ngerti malah mubamu si ing titahe ning kok tak takoni bapakku panjenengan ora iso ngendikake lan ora ngerti nek dilenggahi bapakku aja takon dosa. Aja mbok salahke yen Antasena ngamuk ning Suralaya Kaki Guru. Ing Mangyat Kurta Sura Pampanggah Wagut katinyo mawukyat Om Antasena aturmu lah kok dadi kaya mengkono. Kita ora eling lamun sejatine kita kuwi mapan ana ing Suralaya ing mestine apa kang dadi ucap kita apa kang dadi atur kita marang panjenengan ulun boya kena sugal kaya mengkono. Apa kita ora wedi kelawan walat ulun, apa kita ora wedi marang panguwasa ulun? Yen kita takon kelawan wong atuwa kita, Antasena sing gedhe pangapura kita. Ulun boya mangerteni lenggahing wong atuwa kita. Ing mestine ulun ngerti marang mubah mosi ing titah nanging saka pangira ulun. Mendrane wong atuwa kita si Werkudara kaya jinempana ing angin. Kaya ora ngerti ulun papan dununge lan kaya ilang muspro tanpa lari Antasena. Aku ming wasulane kaya ngono ki piye, Mbah? Nek Kaki Guru ora iso ngendikake kudune Kaki Guru kuwi rak ya prisa to. Mubamu sing titah siwiji-wiji kuwi prisa. Aja kok ming mubamu sing titah. Kutu-kutu walang atoga wae jinaring ana ing panguwasane Kaki Guru. Lah kok dadi tak takoni bapakku nendi panjenengan ora prisa? Nek ngono ora guna ana gunane sampeyan dadi kami tuwaning kayangan, ora ana gunane sampeyan dadi nalindra ing kayangan. Jebul peteng paningale Kaki Guru ora iso mawas marang kahanan ing titahe. Kanthi kaya mengono iso tak sebutake yen to Kaki Guru lirwa nggone ngawasi karo para titahe kang urip ana ing Janaluka. Mula bab iki aku ora nrimakake. Mula bab iki aku ora nrimakake. Eh, Antasena aja kaya ngono sabar, sabar, nggih sabar. Perkara iki iso dirembuk, perkara iso iki iso dirembuk kanthi sapi-apike aja banjur nuruti marang mubal babaling kanepson kita. Ah, lah nek kita ngamuk ana ing kayangan iki kok geger kayangan. Ora ana ingkang bakal bisa nandingi marang kridha kita. Mula kita aja kaya ngono ya Ger Antasena. Adi Pramesti Guru kuwi pancen ora ngerti ning sebab kayangan uga lagi ana kahanan ingkang elok-eloki. Ingkang sakawit ana panas sumuk ngusundul ngawiyat dumadakan ana hawa anyep. Ingkang ngabasa ning Suralaya wekasan katon ayem tentrem. Lah iki kanan sing kaya ngene iki jane Sasmita kenal kelawan Adi Pramesti Bathara Guru supaya iso ngonceki marang Sasmita iki ning durung dioncai lah kok kita wis sowan. Kita sowan takon kelawan bapak kita iki ah mulane Adi Guru ora iso ngaturake. Kaki Ntrodora sampe melu-melu. Mari tak jungkir. Iya iya siap wis. Wah cilaka iki lah Ntrodora arep dijungkir iki dur bentuke piye coba. Ah, lagi sembrono ana dewa kok arep dijungkir. Antasena ulun mboya ngerti Antasena sing gedhe pangapura kita. Ulun nyawang kelawan blegere bapak kita nanging kaya ora katon. Ulun wis matur, ulun wis paring pangandikan bapak kita kaya jinempana ing angin. Kaya ilang muspro tanpa lare. Nek ngono aku ora nrimakake kahanan iki. Kaki Guru kudu mudhun, ora pantes dadi dewaning para dewa. Antasena. Iki Kaki Bathara Indra. Ya. Apa ingkang dadi ucap kita sayekti wis ngremehake marang derajating dewa. Sayekti ngias marang derajating para dewa ngilani marang para jawata. Jejere kita titah. Lah kok wani delangap dramun ngarsaning Kanjeng Rama Pukulun Bathara Guru. Atmajaning Bathara Guru ingkang ora nrimakake. Antasena. Ora metu saka Bali Marti Kundha Manik lah kok tak legandang dening aku wae lah kriwikan dadi grojokan kesuwen. Samenika kula sampun saged ndungkap di saged ndungkap kados pundi
Awa bentar ingkang tumunten dados hawa asrep ing tumanduk wonten ing kayangan menika tertentu wonten magepokan kan kawontenanipun para kudara. Hadite Antasena menika wausan matur bilih tiyang sepuhipun boten wonten wonten kasatriyan Jodipati krana mindran saking kasatriyan Jodipati. Ora jeneng mokal. Para kudara menika nadyan titah nanging wis buntas kawruhe. Ketoke agal nanging lembut ngungkuti jaroting asem. Titah ingkang saged pinanggih kalian ingkang nyipta dhateng badanipun utawi gesangipun Bratasena inggih namungipun Werkudara. Kabuktèn piyambakipun saged pinanggih kalian Sang Ruci Bathara menika menawi boten titah ingkang pinunjul boten badhe saged kasembadan. Mila Bratasena kula kinten mbok menawi sak mangke laku tapa nanging sak mangke ilang waspra tanpa tilar papan utawi boten wonten tipakipun anggenipun lampah tapa. Duka wonten pundi sak menika Bratasena? Nanging pakartinipun Antasena atmajanipun Werkudara menika ingkang sajakipun sampun kawanen Kakang Trada. Sak mangke kajengipun Antasena dipun bondo dening para Jawata. Mbok menawi menika saged kinarya pancatan kula lan panjenengan mangertos dhateng menapa inggih dados gawenipun Werkudara. Ah nggih, kene ngatas-atas lho. Bocah menika ndugal kewarisan. Isa uga Antasena mboten dicekel ning sampeyan sing bingung mengke. Merga saka pokale si Antasena Kakang Trada kula menika nalindraning para Jawata sampun ngias dhateng kula monggo dipun titip riksa mangga dikula derekaken. Ayuto kebabak bawat nyobentar kebabak nyomong gue ngaloko oh Antasena wong kang kaya kowe ora pantes diparingi urip ana ing jagat. Kita wani gawe geger ana ing kayawangan, kita wani memirang marang ngersaning Iwang Pikulun Jatimurti. Yakti kita wujudi menungso yang ngewus jelek nyawang gelaring jagat eseming rembulan kepingin meruput manjing neroko yomani rasa kokean omongan mbah si Mbah Indro sing mau nantang karo Antasena. Monggo aku nanti berkoro karo kowe perkara aku karo Iwang Pikulun Bathara Guru. Nek si Mbah Indro gawe perkoro karo aku, ayo niat tipi aku rabakal bakal wedi karo sampeyan moro mapan tak jabel nyawamu eneng diwo tak gawe wirang tenang.
iso kewirangan tenan. Ngene iki entuk-entukane wong sing senengane ngegunggungke karo kabisane dhewe. Rumangsa kekuatanku ngungkuli karo panguwasaning dewa. Wah, jan iki isin tenan. Nek nganti aku kok keweruhan wong li perang iki Antasena wis wani nantang para dewa kok ngantem dewa iki kok kaya ming kurang sekilan. Angger tak antem kok kayane kena ning ora. Wah. Jan keparat tenan. Pasang apa ya dewa? Apa ngendikane simbah-simbah biasa jeneng Aji Lembu Sekilan iki ngono kuwi ya. Diantem ketoke kena kok kurang sekilan. Yo. Ning aku kelingan welinge sapa-sapa kae tautate paring pangandikan piye sepuh taruh tautate mejang karo Antasena. Nek kowe ketemu karo wong sing digdaya, nek kowe ketemu karo wong sing ampuh, monggo ditamani gaman ora apa-apa, ditamani tangan ora kena. Kon nyembah ping telu. Nek wis tak tembah kaping telu tak jajali. Mbok menawa iso dadi srana nggon iso ngajar karo Kaki Endra. Yo, arep Antasena kuwi ora tau nyembah, ora iso ndodhok karo sapa-sapa ning tak cobane. Ming ping telu lek ku nyembah ning iso ngajar karo Bathara Indra. Ditenono Mbah, kowe aja girang-girang gemu aja gleleng. Janggoro sing jeneng Antasena. Lha kok dadi ngamuk punggung ning kayangan. Lumrahe titah ora bakal iso nggrayang saliraning para Jawata. Lha kok Bathara Brama diajar ententekan karo Antasena. Wangune kuwi wis jeleh nyawang gelaring jagat semeng rembulan kepengin tinjung akhirat nyawamu. Kowe tak obong mungsuh dewaning geni kowe Antasena. Dewaning geni ngetoke geni sak lumbung Bandung gedene. Yo, apa dikira Antasena wedi? Kowe lali yen Antasena kuwi papane ning segara. Tak nyuwun marang panguwasaning Kanjeng Hyang Baruna, muga-muga mandi sing dadi penjalukku, geni ora bakal tumomo ning awake Antasena, tak balekke ngobongo karo sing duwe dhewe. Wow!
Bromo iki. Ya ini kok ngobong uwuh. Nyebar tekan endi-endi ora mlayu iso kobong tenan. Nun sewu wae. Nun sewu dengkulmu atos kowe. Ya mau dipati ora ngematke. Ana terus do cengkok nek kene kok nganggo sepatu digajul nggon peteng. Wah, lah trondolo iki. Ajre kula. Wedi ngapa? Bathara Brahma ngagem geninipun supados mejaya Antasena. Ning geni digetak karo Antasena ngobong para Jawata. Lah, ra tenan to. Ah, trondolo. Pripun wae? Ah, wis kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ora karo-karuan lha kok dadi Antasena kaya ngono iki kepiye? Wah, lah pripun menika diguru? Iki guru iso ngandhake apa ora? Nek ora iso ngandhake aku ora trimo lho. Tenan iki aku ora gawe-gawe. Aku ora ketemu karo bapakku, aku bali ning kasatriyan Jodipati ditangu karo ibu-ibuku nek aku ora iso menehi wangsulan ibu-ibuku dhewe nangis do gulung koming. Aku ora nrimake lho Kaki Guru. Antasena piye? Nganti tekan seprene ulun durung bisa nggagapi menyang endi dunungi wong tuamu ya kuwi Siwer Kudara. Mula sing gedhe pangapura kita ya ngger ulun ora bisa ngandhakake menyang endi dunungi Siwer Kudara. Sing sabar Antasena mengko ulun bakal mbudidaya. Saiki aku njaluk Kaki Guru paring dawuh. Bapakku nendi? Nek bapakku ora ditemokake wis to aku mati ning kayangan wae tak lakoni. Nanging tak jaluk sabar ora iso kudu dina iki Antasena aja kaya bocah cilik Kaki Guru iso ngandhake wis ora pantes sampeyan lenggah ning dampar Kayiwangan Silakandha Waru Binangun kudu mudhun ora gelem mudhun aku sing arep kudunke aduh ketiwasan Kakang Rodo.